Halo, Kang. Halo, Awakmu ning ndi iki? neng omah. Dasku mau mumet ae. Ndasmu ki mumet mikir apa? Yo mikir pasokan BRI ku lho, Lah, pasokmu tanggal pira to? tanggal 12. Pasokan BRI tanggal 12 ki lek mu mikir mulai tanggal 10 ngono lho. Awakmu percuma lek mikir mulai tanggal 1 ning tanggal 12 yo panggah bayar. Dadi pikiran mulai tanggal 10 ning tanggal 12 ngono ae. Sing tanggal 1 ning tanggal 10 tinggi karaoke ngono lho duwite. Oh ngono ya. Heeh no. Bener ta awakmu. Lah iya, Lah terus saiki ning ndi acarane? yo karaoke no lek jam yamene kan purle mesti tas bodo adus. Mesti seger-seger lek yamene iki purle iki. Nyekel duit ora iki? Nyekel Pira? 1000. Ya kuwi pas kuwi kenek wisan. Mending wisan. Lah piye? Saiki Oh, saiki no. Aja engko-engko lho, wis lagi disikan wong. Soale LC Yamine mesti tas bodo adus iki. oh iya. Lah iya, Iya. ya ngono. Duit digunakne semaksimal mungkin ngono lho. Ya, Oke, iya. ya ngono. Mare mumet nang dasku iki pikir aku iki banter lho. Lah, ya engko mampir nang apotek sik dipriksakne. Engko samarku ndasmu nek turbone jero. Kok pikiranmu banter. Pasokan aku iki. Pasokan iki mau pikir tak mulai tanggal 10 ae. Lah lek mau pikir mulai tanggal 1 mumet engko malan. Oke. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ngono.